ya tenang. Tenang.
Data Pitana Sirap sirap rap sirap sirap saking kersaning sun sekar kawi kang ining binarung suarane gendeng ganda kusuma yen nggih sinegek Sekar Data Pitana Sekar pangoneng-oneng jantur kari pundhita kinarya puraning cariyos ing sedal mangke among anyrasakening negari Diwarawati iya negara Diwaraka asman wah eko adidasa urwa mindra ludra kaping sap Sasrabawana wawadah eko sawiji adilinwih dasa sapala para wetan minder mubeng bawana araning jagat Saptapitu pramila nadyanta kathah titeng para dewa ingkang kasongen ing pratiwi kaungkulan ing angkasa kabeh samudra dasar kathah titah ingkang samiya anggon raras ngupaya praja sewutan antuk 100 nadyan to angolatana negara 100 tan ganep kaping sadasa pramila aturanira boten kadya ing kraton Ndarawati Woker pasir loh benawi wokiraraning gunung pasir wedi loh rawa benawi bengawan tondo yekti lamun negara ngungkurna papan pagunungan ngiringaken tanam sabinan angayunaken bandaran kang gedhe dasar angler sisi di tanah padunungan ing kita kalebet panjang angapunjung lire ponjang to dawa pocapaning kunjung luhur kawibawaning gemah kripah tata tentrem kerta tur raharja gemah tumraping tulus kang sarana tinandur jinawi murah kang sarwi tumuku ari pawiring tiyang lintu praja samya pindha panti manggon ana ing wewengkon Ndarawati dasar jejel areria laben coket tepung taritis papan jembar katingalira rupa pratandha saking raharjaning praja apa to kang kinarya tandha lawan bukti menawa kraton iku reja ora mung tani ing karang padesan Sumadaya sami ayemati ning samiya tentrem uripe nadyanta mangolah kridaning kesma ategesing para among tani kapilujon angolah lemahe yen kapilujon ana tanah kang bra samiya rinapuk-rapuk samiya den pupuk-pupuk anut marang yasating tirta dasar milih bibit kang unggul minopadi panca usaha bimas inmas kang wis kamtamtu pratandha mijiling akaryaning praja gedhe keuntanganing nyukupi kanggo sikep kelawan rabining saminta kaweruh
mboten among-amongaken bab tetanen kewala. Para kawula dase sami sesamben dagang layar. Ana basan adala godhong sesuwek dodolo kayu secuklek. Nanging yen toh ana ing wewengkon Ndarawati ya sampe kanggo nyukupi kebutuhane. Ugi sesamben ingon-ingon konang Rajakaya kadya dening ayam, bebek, lembu, mendo, kelawan maesa. Dasar wancinyo enjang Rajakaya padha sumebyar ana ing tanah pelataran. Wancinyo surup Surya Rajakaya padha mulih nyang kandhanging dhewe-dhewe. Nalika semana datan ana sinebut kandhang pinelang-palang awit tebih saking Durjana Sujana. Sinigek kakalaning kara ana kang mengku dewa kaprabon prambat dening kayu balwaga brasmaning widodari sundel paring ana gancang kang keparing jowo. Sinten to dosa namanira wis ana pilaning lamun kethek prabasa buta praceka dewa wisik pandhita peparap Ratu Wenang Jejuluk. Jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna, ya Narayana, ya Nayarana, ya Damardana, Janardana. Inggih Jejuluk Sang Mangendra Siwi, Tanaya Wasudewa, Kesawa Wasumurti, Harimurti, ya Sang Wisnumurti Padmanaba. Jejuluk rekasaning Bahwana. Pramila jejuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna labet cemani kosik ira tumekeng getih ludirane. Narayana mengku werdi dadya mustikaning olayoga nayaran wandanane sinasapan ulat manuhara. Damardana lumintu dedananing pindha uruping Damar Dana Wardana mengku werdi kekucahe Sang Nata prasasa tumete sing tirta tuksara. Janardana yekti Nalendra kang netepi pangandika. Mangendra Siwi ya ganing Dewa Mangendra. Tanaya Wasudewa atmajaning Sang Prabu Basudewa. Kesawa Wenang hangrasuk aji Naragrupa wujud panah rikma lamun winatek Sang Kesawa dadya brahala gedhene sak gunung anakan. Wasumurti dadya pepenget Sang Nata trahe Wasu mulya. Harimurti labet Wenang angagem makutha kadewatan. Wisnumurti yekti pangeja wantahing Sang Hyang Wisnu. Padmanaba dadya wadhahing Sekar Wijaya Kusuma cangkoke Wijaya Mulya ingkang dayane kangge anggesangake kunarpa kang dereng pinanci. Reksakaning bawana mengku werdi suryaning jagat minangka jangkeping tri mulya bawana nenggih to jali jagat Sang Harjuna talining jagat Ki Badranaya. Pramila Sang Prabu Kresna wis datan kawuriyan marang obah musi ing jagat labet tenggok ira sinungging gambar jagat awasta mustika lingga manik. Sang Nata nindakaken dar maning Nalendra Caturwara nenggih Tanuhita Darmaita Sarahita sarta Danahita werdine Angganjar lan Midana remen olah kapanditan sengsem olah kaprajuritan ngenaken ing memintan sarta hamar sudi ing reng tata krami binasakaken berbudi bawa leksana
lire nengenaken watak sura memerdi luhuring pakerti dawa laksana tansah netepi sabdaning kang pus kawedhar anyar kara nyarenging mangsa malguna windu edi tinengeren wuku bala sang nata miyos senewaka aning pendhapi agung praja Ndhurawati dasar lenggah dampar kencana pinatik mutiara linebur sinungging ukiran peksi kang arsa anggegana sesemak babut pramedana warni sinduran ginambaran ceplok cangkrik sekar tunjung seta wiya sing sang nata kaya parekan mban lan ceti samiya ngampil upacara keprabon sumebyar gandaning lisah kasturi yaya rumamba sing durgandana sumara cayaning pepaes kang sarwaretna pindhaning sudamala asile pernah sirna kamanungsaning sang Sri Naranata pindha Bathara Suman kang angejwantah kahayap para habsari wiyose sang katong tinengeran jumlegur ungeling mriyem Kyai Panglebur Jagat pramila sang saya ngangsak Denira Sumewa nenggih prajurit kang anggantung seba satema amber pindha ombak ing samudra angebaki paglaran temekeng bacira rep sidhem tan ana nyabawa among kapiyarsa pangliking Winduwati kairing ungeling gangsa Gondamadu dadya asri renggep renggenging pinangkilan sinten to ingkang kepareng jagat pasebanira ing ngarsa nata punika putra Wreda kinasih wingking saking kasatriyan parang Garuda Dyah Samba ya kusuma kilat maka inggih sang Wisnubrata mabukuh den ira marak ngapurancang kang ponang asta sateman jenjem Denira Sumewa sumambung wontat tinon pisawanira kadang muda ing swala bumi inggih lesan pura kaperna kadang ipe kelayan sang nata ha kekasih Raden Harya Sentyaki ya Singa Mulan Jaya Yuyudara Tambak Yuda Wresniwira inggih sang Bima Kunting Sweting Nerpati Kinarya Manggala dadya dadaning kewu wenang ngembat watang angyayun gumbala ruwet sarta ambabat rungkut dangu dereng wonten tengara gendhe dawaing sabda katungka horeg ing pasenewaka mula praptaning Nalendra Mandura Prabu Baladewa praptenging alun-alun niti gajah Kyai Puspadenta sang nata mandhap saking titian mulya minggah sitinggil Ndrawati miyak kang samiya seba kadada ing panggalih sang nata Ndrawati mulat rawuh ingkang raka daya-daya sang Prabu Sri Bathara Kresna ngandika aris manambrama dumateng tamu agung ingkang Lagya Sumewa anyarasaken ingkang para gandhek mban sepet madu Jaka kaloro-loro manggul ngatanggul ingkang samiya jajar jinajaran para kawula ngantos notok wetan kandhang macan notok mangidul pager bata mangulon mager sinendenan para santana prasasat kaya doyong-doyonga menggah boten binabaran janur kuning praptaning para kawula dase ingkang arampet ingkang tebih samiya sumanglung ingkang cedhak
samiya mandiyung. Dene saking katebyan kapiring swaraning para pandhe gemblak kemasan pating cengklang pating cengkling imbal arbut wirama anglaras ungeling gamelan Lokananta kapireng saking Dirgantana saya angayut-ayut jiwa saya anambahi ngrembakaning kraton Ndarawati. Nyandren tinggal bangun sawentri jono sumoneng driya ala becik sineput jalma ya anggong sanggeleng pangring kayon banggonong gunung manya gunung kempur sesaur Naranata Tuk ira miyos sene waka senepo prasan tono sinepo prasantono sami jame wimongging Sri Narawati Taira Bawan Sabto Lerya Ngula Tinetesan Madu Lege gore aromane Yang sukma sesumitaning sun bono langging rahayu sagung dumadi
sajroning mardikaning diri pribadi ing pelenggan iki dina ana sawijining dumadining rasa kang kedah dirasakake awit Gusti ingkang Maha Manon iku kang sawiji-wiji paring tumraping titah iku wujuding rasa. Lah mongko rasa iku nomor 1 ya. Yen rasane nomor 1, cempolane rada dikalemno, kenonge kudu ngrungokno. Lah apa kok dikalemno iki? Ora mara disosok ji. Syakna mbek dalange mbek sinden iki. Rasane. Yayi Haryo Sentyaki apa padha becik anggonira marak ngabyantara natana ngarsaning ingsun Yayi kaleming kalayan tumanja rasa jati anut getering rasa pangrasa matur tanpa tembung kumacap among kulat pinulatan rasa ose adu semu rasaning kawula lumeber nugraha kang katampi salira Amit sewu Gusti saderengipun argumentasi pamicara kelawan panjenengan dalem ingkang sinuwun Gusti dir ketitir manah lir anggawe ambengan ingkang slamba dinar wonten madyaning alun-alun sinilir kumetir ketiraosing penggalih wonten ngarsa dalem nanging dubi menawi wonten kersa panjenengan dalem raosing manah kula asrep pindha siniram daya wahyu mila nun mboten wonten ingkang badhe kula aturaken kejawi sungkem bekti tumanduk sandhaping pepodo kawula nun Yayi Singomulan Jaya katampa kanthi becik penges sungkem pangabekti marang ingsun puja tawan pangestune ingsun genten tampanana ya adi gurawalan pamundi kula njeng dewaji pangestu paduka kula cadhong asta kalih kawulingga murda ing pucuking rikma kumala rikma sayuta lelebutaning kolang kaling mijil kita Panaraja lumeber bleber dhateng pangkon pranaja andadosaken jimat paripih kawula nuwun Gusti. Ya syukur menawa kaya mengkono. Lenggah kang prasaja nun kasinggihan. Putraku Paranggrada kaya padha becik anggonmu prapta. Duh. Nun kasinggihan Kanjeng Rama ngaturaken sungkem bekti mugi kunjuk sandhaping padha Rama. Ya samba katrima pun bapa pangestune ingsun tampanana ya ngger. Dawuh kapundi Kanjeng Rama ndadosaken jejimat Kanjeng Rama ya kaya mengkono. Duh. Kadang reda ing Mandura Koko Prabu sarine ngreh
Kanjeng Rama sampun kapundhut dening Gusti ingkang among tuwuh ingkang dados sesulih pepundhen kula amung sedulur Werda sedulur tuwanipun Bathara Kresna amung panjenengan mila Koko Prabu panjenengan minangka dados pepundhening Bathara Kresna ngaten Koko Prabu Nangling Suwang Sri Baladewa Madal kumukus mring talingan Madal kumukus mring talingan kanthi embo suarane kanthi embo swaraning liman mong soyalmo Waduh. Kaya ngene marme sedulur tuwa. Dibundi-bundi marang sedulur anom. Ya no, bener no. Nalika no isih ketenggan wong tuwa, isih ketunggan Rama kang ngayomi para putra. Nanging yen Rama wis kapundhut kuduning putra bisa mekarna payunging dhewe-dhewe pinangka dadi pangayomane. Bener apa kang dadi paugramu? Wong tuwa wis kapundhut ora ana sedulur Werda kang dadi pepundhenmu. Ya iki lho no, dadekno kangening Pun Kakang tumraping kraton Ndorowati. Ya. Padha becik. Mbak Yumu Erowati. Ya padha becik kaya mangkono. Nggih, syukur menawi kados mekaten Koko Prabu. Lah dene napa panjenengan kok tanpa cecolok glancang sekebet layang pekabaran kok gage tumedhek prapteng wonten ing Ndorowati wonten menapa sajak lho no kangen aku no mula jroning kangening mun Kakang biasae pun Kakang saka Madura modho ana ing tlatah Surabaya nitih Kiai Joko Dole. Lho saiki Suramadu wis dibangun. Pun Kakang ora usah datak numpak baita, mung cukup ngepit ngono ae gawe sepeda Philip. Cukup ana kene. Nanging sing tak gumuni no. Barang pun Kakang iki nalika nitih baita Joko Dole. Lho datak prau mandeg mayong ora bisa obah, maju ora gelem mundur ora gelem. Barang tak tilik apa ana sing rusak apa sebab lawan Subamabe baita kok ora gelem maju bungkasane dadak ana grananing baita iku ana bocah loro kang gandol ana ing kono siji gawa cemeti sing siji gawa tawu lho kaya mengkono kaya ngece murung Kakang kaya ngece tumraping wong tak busak ora gelem nyengkre tak sirati banyu ya ora gelem ngece prasasat dadak sumbar-sumbar petak mintolap lho kon laro sipating pun Kakang Surmejo ono ulane cukup wis dadi carane moro tak unos no godo tak sosokno wetenge lho tak gak mancep pungkasane tak anggere tak bolong. Pungkasane sing bolong mburi ket biyen ngono mburi tak soto. Agak makan pusakaku. Lho dandano ngenyek arek loro mau ngenyek karo aku. Dadak ngene. Sing siji nggawa cemeti. Jare sanggup gawe mecuti angin jare. Gawe mecuti angin. Sing siji nggawa tawu, sanggup gawe nguras segoro. Lho ngono iku gak tambah sombong sih kowe. Sumangkean cobriya setata manggewir arek sing kaya kowe ngopo? Barang saking muntaping penggalianku tak cedhaki mau ilang musma ana apa iki no? Ana apa? Waduh.
Menika tandha panjenengan menika kedah nglampahi sabar. Sing sabar. Teropake ku ya sabar. Pembudhane lek gak panjak ya sinden. Kene mek gawe talang pati